kalian siji kang lawas swaratin karo Kakang Semar Sepanak Putu kasuhun apa pada waras Kakang berkah sedaya samya ginanjar waras walia jati jadi temaning walian dumala bilih kenging puji pandonganipun Gusti Arjuna senajana ning kampung Garang Tumaritis lagi usum flu burung si anak putuku laku kalis apa kalis? asale wis biasa latihan mangan yuyu Biasa mangan yuyu penjondol nah mangan yuyu beti warak-warakaken iya kayak penimbal kuni saking reje tapak kalau mana metere ya itu penjondol reje aku apa blok reje aku becak reces mangap belet kaya romot pinggir kotak saben resi dudu reje reje ayo reje iku syukur subagyaku mayak Kakang Semar nun isun nembeke bae megat Sumbadra Kakang ay rabine nyainya mamane asale kados pundi bawa rasa salah setunggaling wanudya kang kangge contoh tetapalu pikaca penggaleng tiang kata wong sabar wong panarima wong ora sok jejaluk apa-apa maring laki kuyang Gusti Sumbadra Dewa panjenengan wantun megat asale kados pundi kados pondai karena Sumbadra najan nembeke ditinggal pirang bulan bae wis nrima penglamaring wong seji yarane pada bae karo wadonaning penjondol tengen nembeke ditinggal manjak pirang bengi toling layani hansip baik kan tidak mandi biyong iya baik dah anaknya wani ulah mandi ku kenang cocot yang dewek cok kari ngomong aja sok setaker uyah setaker beras maling-malingane ilat-ilat taka balungan ngomong aja padu gembrong wong mas saya biong semana setia aja harapan melayani hansip jane sotik paingane bae dan bae bakal laki-laki nih ya melayani apa bakal lanangannya kedip disiram karo kopi lanangannya jawil dipentong karo kipas ya arane ekstrim termasuk KDRT apa sih kekerasan dalam rumah tangga dul seorang istri mementung suaminya ya ninggang di dalam laki ini sabar lamun beli kayak dilapor nang ning Polsek Kempol kenapa terus iya kakak ngata isun kora jare-jare weru dewek malah rakat Dwarawati wis terima penglamaring raja negara Laraskon
jeneng Prabu Dewa Kesumaya calon guru laki ning Sumbadra. Kakang Semar wong kang dawa umure tentu akeh pengalaman. Akeh pengalamane penimbal. Pengen nyalar takon kari kang ngaran negara laras kondaku. Pengalaman kok ning di dununge. Lekas marai. Lekas marai ngantuk. Kembang putih sinangkrang muking sedap. Nyuwun agung ing pangapunten. Kang nami negara laras konda niku nembake mirenggasan iki. Paling wonten gaya laras konda, jangkung ilo, kembang tiba, sepak soder, kucrus, buang kumis, Bapak gendut, blumbang banjir, belakutak cucut, toli tiga darah, toli ya dua-dua. Dua-dua sama 3-4. Ya kun sia dua-dua bu 4-4. Ya kun siarane jogedan bapak tua. Sire baru beli blok negara laras konda kuning di. Anak kondra gadingan. Kaya binaria gangetan. Kang ngawong dagang baso ya kapak. Kang ana wong dagang baso we binaria ngidul. Kuno arane bondan. Bidaro tak perlu tak beli. Kapan negara anak konda kaya sedudure ula boa. Golongane sancablere ula dumu. Terus maninge ula lanang sapi, ula banyu. Bocahku beli nyambung. Wong isune takone negara aja kanda ula. Jonggreng baru tak beli. Anak buruane beli pak. Bosok iki. Wong padran nyalar takon negara bos anak buruane beli. Maksudnya lamun anak buruane isine harapan mlayu ning warnet. Ya bener. Kari takon ben ning man Google ketik. Laras konda enretek. Bener ki. Ngajak ndongole apa? Ndongol lelet. Kuno iya ta. Iya, Pak. Salah Pak kan ning warnet kutub gelore.
Ayo, Bu.